Dulur, iki cacakku karo bojone wis teko. Kan wingi aku wis ndelok videone nang Juanda. Saiki ade kate mlaku-mlaku ndelok kampung jaman cilik dhewe. Emakku ya melok. Nathan kan wis suwe gak mlaku-mlaku nang kene. Ilingan sapa karo aku? Ayo ndelok-ndelok mlaku dhewe ya. This is a warung. And what do we used to say when ordering? Oh. When you order something. You don't remember? They were not allowed. We don't say tuku. Yeah, we did. Tumbas. Tumbas, ah, we did. It was lali tumbas. Biasanya tumbas. Nah. Ah, we got dodolan es. They used to like sell these like icicles, just with sugar in them. This is a mochola. Wasn't it a bit later that you guys became? Yeah, but still, you know, we were slightly. Nah, iki musolae nek sebelah kiri, sebelah kananmu, ada yang biyen main PS nang kene, PS1. Iya. Omae kanca Nathan jenenge Hendrik karo Hendro. Nah, iki sebelah kirimu omae Tobib. Assalamualaikum. Ah, kok ekau nak sop nang gini. Oh, my Tobib. The counter that was my Darkombes. Darkombes? Yes. So apple sometimes. Ah, lihat gang iki ana apa ya? Karu aku. Ah, nang buri iki Nathan ibu karo Larissa wis omong-omongan karo ibuke koncoe dhewe. Jenenge podo kok ade, kan ade tiga bersaudara laki semua iki ya podo. Agus, Marus, karo Fauzi. Nek Agus omahe wis gak nang kene, Marus laki rapi, Fauzi tok nek asale tak takoki. Amit, Bu. Ini ikut video bo. Kerja di mana Fauzi sekarang? Oh di Pera. Hanya Fauzi tinggal di sini kalau Marus enggak? Iya. Marus ada di situ aja. Iya. Oh tinggal sama mertua. Kadang Agus itu lihat foto masa-masa lalu tertawa sendiri. Sekarang Agus punya dua anak ya, cewek cowok. Oh cewek semua. Iya. Rumahnya di mana? Di Prada. Bener, enggak. Bungkal. Dekat sekali. Dekat sekali. Bungkal Gang 3 nomor 2. Aku nggak tahu Bungkal. Bungkal di mana? Waktu dulu tinggal di Villa Valencia. No Green. What's the Green place? Oh Alam Hijau. Iya tidak. Oh daerah Citraland. Iya. Main ke sana. Iya. Kapan-kapan. Kangen sama ini katanya. Iya. Ya mbak adek gak kangen sama Nathan. Biar dipikir kok Agus dadi apa pemain itu kok sepak bola. Ya memang kan suka iya, suka sepak bola itu. Yes. So he's kangen. He's what's the word? He's longing to see Nathan not David. All right. Remembering old times. He's older than Nathan. But waktu kami, when we were first here, when we first came, Agus and also what's his name, Hendrik were the two number one kids, boys. Friends. Okay. Most friendly. Jangan ngertos bu. Dia belum belajar bahasa Inggris dari saya. Belum sih. Dia yang suka menjahit. Dulu masih mungkin waktunya itu apa seperti sibuk terus di rumah juga. So she's my no kak sido tumbas lo ono bule kak sido tumbas gak apa-apa nang jero kene biyen ono iki meja pingpong seneng nyemesi wong nang kene terus iki kan kos-kosan nang ndukur awak dhewe layangan miliknya Ibu Arifin. Karu aku.
Bu, ini masih kos-kosan sekarang? Iya, masih. Masih. Kalau rumahnya Widi udah dijual? Ya, oh. Oh, rumahnya Hendro dulu ya? Bukan, Hendro. Hendro ya ini, Hendro Hendrik kan ini. Lu masih Widi jenengnya siapa? Oh, Dian. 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 Iya, Dian. Nah, ini biasanya omae Dian, Widi nang kene. Biar aku bola sekolah, main PS yo nang kene. Iya. Saya kepek ae, Bu. Diseneni bapakku biyen niku. Wah, saiki apik rek omah iki. Wis beda iki. Direnov. Ayo, monggo, Bu. Nggih, monggo, Mbak. Iya, iya, Nak, ya, mari. If it like rains hard, I don't know if it's still the case now, but it gets up to like here. Let's see the water. See how they've got there. Yeah, so up to here, I guess. But it was really bad. We can't really do anything about it. We'd come it down here when it was flooded and wade right through it. Turn the water gets so dirty. Oh, yeah. Rats. But we never really played down here. That was basically the extent of our. Gang satu, gang lebar, well, adventures. This was part it, not that. Wah, pinter bahasa Inggrisnya, arek. Borhan and Julia. Yeah, I remember this one. Oh, they've built it up. Jalan sempit ini, ini ada esok nang gang luru. Jadi kebanyakan koncoku karo koncoe Nathan teko gang lebar iki. Ono sing teko gang luru, tapi kan gang luru rada ado. Berarti aku gak apal. Omae sapa ae gak apal aku jan. Loh, ono sing ngeru aku. Ya David ya. Wah, iki duduk. Oh, Nanas, ini ya David. Nah, aku sing David. Halo, Mas. Ya. Sampe jenenge? Aku Jali. Jali. Iya, yang tinggal di Gang Lebar dulu itu. Oh. Sudah gemuk kamu, David? Enggak lah. Gua sehat iki, Mas. Sudah lama di sana. Nang di? Nang ngene. Apa Cina, Jon? Wah, omahku gak Cina, Mas. Apa ngene iki lho? Ndi? Australia. Australia. Lho, iki seneng Australia, omahku wis roboh suwe. Iya. Lagi ora bae. Kok sak kowe wong Cina, Mas? Bojoku sing Cina. Jadi lho, Jabe tidak datang lho. Nathan. Nathan. Aku wis ket 2009 nang Surabaya. Iki sik tas teko wingi ya, bojoe. Ya apa enak di sana ya? Enggak, enak kene tapi. Hah? Enak kene. Enggak percaya sampean. Adem men nang Australia. Aku lah zaman kerja di Brunei gak kerasan. Oh iya? Kerja apa, Mas? Untuk kono jare ngomongnya itu, ngomongnya jare dilebokno bakan pengeboran minyak. Heeh. Mbak Yuku apa bojone Mbak Yuku. Delala itu kono kerja proyek. Wah, wis kadung tak kono. Wis ya apa maneh. Oke, Mas. Heeh. Yeah. Tinggal sik ya. Iya, yeah, iya. Yeah. Monggo, monggo. Monggo, Mas. Ya anakku. Ya. Wala anake sampean. Lho anake sampean siji? Loro. Oh, loro. Pikir sak pantarane Nathan, Nathan durung duwe momongan. Wah. Aku duwe siji. Kapan Tan? Kamu Tan? Apa? Kapan duwe momongan? Yowes Mas, monggo. Iya, iya, iya. Delon arek. Dibangun koyo ngene. Asti besar. Iki omahe bakat iki. Omahe bakat. Bangun ngene ben gak kelebone ben gak banjir. Soale nang gang lebar mang, ambek gang loro iki. Nek udan, langsung banjir. Yo teko iki kali iki rek. Soale iki lokasi paling rendah. Jadi banyu nih so sampai gini iku. Iku wis balik nang jalan utama. Nah, iki jalan nang gang telu nggak salah. Iki gang lebar, gang luru, gang telu. Nah, iki ono gang cilik so dilewati. Ha, nah, iki lho. Can you still go through here? Yep. Not very exciting on yet.
You like the smell, Ben? Nah, ambune wangi jane natane. Biyen iki lumayan ombo, tapi aku wis gedhe sepeda ya. Awas Van. Njelungup wis. Aku gak ngurus tapi kamerae. Gak apa. Wih, rambutnya sangat sangat dik. Jali. Iya eling, tapi jenenge ya eling. Eling lara ini. Iya. Oke, tapi cuma. Hey babe. Nah, ono sing ngingu. Iki rek. They're keeping it in there until he dies. But there's food still in there, so he's not going to die for a while. I think they just usually drown him. Need a photo? Ngajak babalan. We get the Duh. Wes gak iso. When you pull it, the garlic. Wah, skin. Cool. Halo, Cak Dev. Halo, Mas. Halo, Pak. Duh, wes gak dodolan bakso ta, Pak? Oh, iya, sampeyan dodolan bakso nang ngarepe oma mbiyen. Lha iki omahe sampean ta? Iya. Ngerti omong Jawa kok. Iya, ojo lali lah Jawa ya, Rek. Penting iki. Sampeyan ra duwe mbek wong endi? Wong Surabaya ya? Endi omahe? Omahku. Enggak sing kene. Iya. Oh, iki ta. Omahku. Iya, sing ndi? Aku nang apartemen ta iki. Oh. Iya. Ya jenenge sapa Nathan ya? Iki Nathan, aku David. Oh iya David. Daniel sing nang omah. Iya. Halo. Saya udah nonton YouTube yang Mister. Oh iya, sudah subscribe? Yes. Wah, wis subscribe. Minta anu ya. Minta telepon, nomor telepon. Enggak oleh. Oh iya. Enggak apa-apa. Kamen be wong Jawa. Ini. Ini sing Jawa. Oh, loh, enggak duduk. Iki duduk bojoku. Iki fans iki, fans. Ayo. Iya. Minta tolong. Minta tolong. Fans. Dipikir bocor rek. Aduh, Bapak ya opo iki? 1 2. Iki pernah ngene, gak bedano. Oke, 1 2. Lah, cacaku gak mau jak foto ta? Ya. Cacaku gak mau jak foto. Ya, makasih. Iya, sama-sama. Lah kok gak digawa bojone? Ono anakku, anakku sik cilik soalnya. Dijak mlaku-mlaku ngene ya. Oh, sak umur. Umur 1, umur 1 tahun. Kami baru sehat lagi ya. Is, monggo monggo. Ya. Nah, iki lho, Rek. Hah? Iki apa iku no ya? Soale sebelum oh, iku. Ya. Iki omahe anyar gak tau ndelok iki sebelah kiri. Ah, iki gendeng ditutup, Rek. Tapi wih, berubah total. Iki biyen digawe bal-balan, Rek. Akeh sukete, gak ono wit blas. Nah, terus nang tembok iku dikeki pintu omahe nang ngarep kono. Berarti ade nek pengen nang koncoe dhewe sing Amerika mek Kanada iku lewat lewat kene, lewat mburi. Ibuku yo pinter ngeprank. Ditakoki wong. Amerika, Amerika. Ibu ngomong, oh bapak dari Amerika. Oh, oh enggak. Saya nak tunggu ibu kak. Ah, si dodol. Si dodolan ini gila. Bal plastik biasanya tunggu nanggi ini. Bien sewan. Oh iya tunggu. Sandal jepit pisan. Swallow. Ini, you remember buying our ball from here? Yes. This was the place to buy the plastic balls. Well. Really? We bought kites from here? Yeah, there were a couple of places. The shops sort of got, you know. I see. Well, can you buy a washing machine? No, she does wash. They have a laundry. Laundromat. Service. Yeah, laundromat. Hey, babe, laundromat. You know what they call laundromat here? What? Laundry. I'm not kidding. Laundry. Iki balik RT.
Sik, aku tak takok Nathan dek. Tan, biyen ade nang Balai RT lah apa ae? Main pingpong. Terus nang kono? Basket. Iya, main basket. Biyen sok uwen nang main basket ae. Opo? Pas remaja aku karo Nathan paling dukut dhewe. Jadi menangan. Paling ngono tak pikir aku hebat main basket nang Australia, jajal main maneh gendeng gak iso apa-apa. Nang kono iku tembok sing kuning. Nah, terus iki anyar ono warung-warung. Ombo sih lah warung iki ket mbiyen kok. Was this here a long time ago? Okay. Oh, sampean sing mang ta? Erek delon ta? Cacakku lho. Dikon foto aku. Kapok kan. 3 2 1. Gak foto karo cacakku ta? Gantengan sopo? Foto ae. Oh, pinter iki. Lagi. Lagi apa? Wah, dikon mana? Dikon mana lo putuhi? Kesel banget. Ah, kesel lo. Oh, gak gelem ya putuh karo mau ganteng. Berarti gantengan aku, Rek. That girl. What's her name? What, you got what? I flipped it. I took a photo myself. I know that girl's face. Serius? Look at. Diprek. Jadi Nathan itu mang kamera, kamera selfie. Wih, itu mang kamera selfie. Jadi ini gue ngelak foto lo, kok fotoin Nathan? Aduh. Ini tekap dia nang ini asli bulan Klereng. Biasanya Agustusan, ini nang taman ini. Hey Nate, what do you remember doing here? Everything. Oh boy. Main pati lele, kita pak met sepet pati lele. Wah, pati lele nang kini. Kak, lagi bisan. Really? Babalan bisan. Babalan, kak. Ini babalan. Aku boleh masuk sekarang. Ini babalan. Main usap nang kini. No, no. Aku ini dulin sutil. You go. Karom bian usutil lo. Oh, did you see that rat? Umur 8, umur 9 paling. Lagi omai Mamat Bari. Wis soro Mamat Bari karo wong tuane. Aku eling mesti bapake Mamat Bari nek ade teko mesti nyeluk ngene. Nai den, dai pet. Katon gawe kaos. Katon gawe klambi, mek katokan. Nai den. Daibet, ngono ke Inggris. Kuwangen aku sak keluarga iku. Omae Jombang lah gak salah. Nah, terus iki Omae Erik. Sebelah Omae Wahab, Yani, sak keluarga Pak Badrut. Iki ngarepe dhewe rek ono tamane. Mbiyen gak ono tamane. Menok tembok. Oh gak, mbiyen temboke kok iki lho. Kok gerbange iki ireng ngono. Kok tembok pagar. Hey mom, isn't there like a story of me like sleeping here and you not knowing about it? I can't remember. Yeah, right in a room right inside. No, you just hiding in there. Oh, aku ndelik. What from? Had I done something? I don't know why you were hiding inside, but we look everywhere. Why you would hide in a bedroom in this house, I don't know. I don't know either. Nah, terus iki omae Pak Nawawi, Mbak Kip, Nasir, Rowi, Siti, terus ana lur mane lali jenenge. Tapi koncoe aku karo Nathan iku Nasir karo Rowi mbiyen. Adeh sampe dulinan ndukur pisan. Tapi Rowi kerja. Nasir nek gak salah saiki omahe nang Kalimantan ya, kerja nang Kalimantan. Hey Nate, do you remember what this used to be? Pacaran Nathan. Sendelok panamu durung rapi. Belum umur. Hey Nate, do you remember what this used to be? Yeah. Just a field, right? It's really overgrown. Do you remember hunting
jangkrik. Jangkrik, golek jangkrik nang kene. What did we do with the jangkrik? I can't. Dad bought them off us for money. No, that was the baguette. That too. But we got it. We wanted more, so we were like, okay, get some grasshoppers. I'm pretty sure. Why would Dad pay us for the grasshoppers? Why else would we get grasshoppers? No, rikai tulinan. Kak. Yo. I mean, the loading in it, though, something like that. What a good deal. Jangkrik. Biyen wani, saiki nyekel gak wani. Amu wani nyekel jangkrik saiki. Soale tendangane kuwi lho. Saiki wani, biyen gak wani. Lho aku saiki sing gak wani. Lho biyen dhewe wani ngono lho. Ade ngongkon arek-arek ta. Oh, alah de melok itu. Oke. Jadi kemang gang lebar, gang loro, metu gang telu, ha iki gang buntu. Ya. Gang buntu. Paling akeh kanca dhewe teko gang lebar karo gang buntu. Iki lebih sempit terus gak sprodowo terus ya buntu kok jenenge gang buntu iki omahe Bumul. Wah ana keluargane sing turu. Halo Bumul. Hah? Mlaku-mlaku. Iya, Nathan ambek bojone pengin ngene rom aku ya. Loh, sapa sing seneng manuk? Ya Pak Parto lah. Oh, Pak Parto. Kuwake yo. Didol lah apa gawe hiburan ae. Pekerjaan. Manuk opo ae yo? Apa? Manuk apa? Labet. Sin, tak dulu ibu pun. Oh, sing kau mangi kuneng iya. Iki wes, iya lagi ngetren. Beli gila nangis sorsi job, mana opo iki? Kata orang lawan. Kau di mana tau mu? Oh, bahasa Inggris sih. Is this quail? What? It can't fly. Kaisok mi peri. Oh yo. Yeah, I think I'm happy quail. Jalan buntu. Sepeda motor, kayak sepeda lewat. Ini sih. Lihat ini ya. Gak ambil loh, Mas. Selain menang gini. Boleh sekarang gini kok. Ganteng gak? Wah, ganteng pisan, gak mek duker. Tapi yang gantengan arek-arek lah. Oh, ganteng aku? Wah, suwun ya. Arek cilik lho pinter guyon. Yo ganteng aku Mas, sithik. Gak usah kakek sithik. Nah iki daerah Bong lek jenenge. What's his name? Duh konco ada siapa sih? Ipin karo Harun. Do they live here? Yeah. I think I used to, yeah, maybe. Harun is like bigger now. Likes children, she'll get so many. She'll be like the Pied Piper. Hey, mana? Jalan-jalan. Larissa seneng ini, seneng anak kecil. Iya, ini anak pertama, kedua. Nathan, David. Ini sih. Lagi adopsi. Ke Afrika. Ya, monggo Bu. Tapi saya iki timbang biyen. Aku wis kurang tahu gak lihat kene. Kuburan Cina nang kono. Jenenge apa? What's the name of it, Mam? Mataram. Kuburan Mataram. Sekarang dipanggil Mataram, gak tahu. Kok dulu gak tahu ya? Ayo kira kuburan Mataram. Bong. Awas, ono sepeda motor lewat.
biyen nang mburi kono ade senengane dolen babalan. Ade belajar cara babalan wong kene sing gaprak-gaprakan, gati sepatu ya nang kene nang mburi kono. Mbo iki sok lihat begak. Nah, terus silakanku mesti ade pedilat kono. Soalnya sebelah kiri ya ono kuburan. Terus mesti ono pedes sebelah kono. Aku di pedes ket mbiyen. Iyo wis pun nyerek wis nonton videone. Tolong kayak like sing akeh, komen nang ngisor, and we'll see you again next time. Bye bye.